அடியு சது சமா சாரி அண்டணி Oke. Pripun? Oh, diaturkan salam dulu buat Bapak Ibu tamu kan. Satripun, ngaturaken wijeng dalu dumateng para tamu sedayawan nggih Pak Bu nggih. Nggih Bu Di. Wijeng dalu Bu. Nggih, Mak. Iya, sampun Mas. Nggih. Pun aturaken nelangen katur kunjuk para tamu monggo mbah boleh wonten panyuwun lelakon utawi tembang-tembang campur sari. Ibu-ibu, mbah boleh wonten panyuwun? Nah iki tamu sing sok wadah. Tamu sok wadah. Pak saking dalu. Iki ketoke kok Madura. Oh Madura Mas. Nek nonton kumise iki kena kaya Pak Sakira. Ora iya Madura. Bapak ngersake lagu napa? Loro asmara. Loro asmara. Oh, mriko loro asmara to, Pak? Madura. Iki lelagon mertandake Loro Asmara ki lagu mengisahkan wanita dengan laki-laki yang lagi jatuh cinta. Oh, no. Bapak nembe jatuh cinta ya? Sakit nyanyi mboten? Bisa. Oh, bisa. Iya. Iya, monggo jemeneng. Oh, niki mawon. Pakai mawon. Nggih, monggo Mas Tokek menantikan Loro Asmara kata ibu bertamu. Nggih, panjenengan saking Bapak sinten kawan? Heru Susanto. Heru Susanto, pemain bulu tangkis. Oh pemain toh Mas? Lho. Oh. Iki ngantek nyanti ning gowo kok lho. Lah aku toke temen. Kita ki Bapak. Monggo Mas Loro Asmara. Kau yang kaya, batalik kata.
rasa pisang nyatamu ending kono kae kawan-kawan angkat